niat. Niat iku manggon ning ati. Tiang sanes mboten saged mirsani. Dados niat iku penting. Kabeh amal niku kudu nganggo niat supaya ne dadi ibadah. Salah niat ketoke ibadah ora iso dadi ibadah. Mula niki niatipun kedah ditata sing sae. Niat pertama ijeh krana-krana, ya wis ora apa-apa, wis pokoke tetep dilakoni. Urung iso niat sing kholison, mukhlison liwajhillah. Niku nggih niat mawon nggih perlu latihan kok. Sedekah iso dadi sedekah sing napa murni krana Allah niku ya kudu latihan. Apa nek wis ora iso niat sedekah sing sae terus ora sedekah. Nah niki ya sawene urip ora bakal iso nglakon niku kudu perlu latihan. Iso numpak sepeda motor sae, iso nyupir sae niku nggih perlu latihan. Senajan wali niku nggih kadang babak belur. Nah, perlu latihan.